Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Mulki Makkiyatun wa yasalasun ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi bi yadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tabaraka maha berkah. Ya tengene sarah-sarah nu maknane ya tazayatu khairu, selalu kebaikannya niku tambah. Tanah zat tegese bersih sapa Allah an sifatil muhdatsin, saking sifat-sifate makhluk. Tabaraka berkah sapa Allah dzat biyaki kang iku ing dalem kendaline lagi tasarrufihi tegese ing dalem tasarrufi ladhi apa al-mulku biyadihi al-mulku te kerajaan ai sultanu tegese kerajaan wal qudratu lan kekuasaan wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allah di rupani dat khalaqa kang gawe sapa ladi al-mauta ing kematian, misale fi dunya ing dalam dunya, wal hayata lan gawe kehidupan, misale fil akhirati dalam akhirat. Ahuma utawa te maut lan hayat tu fi dunya ing dalam dunya. Misale fanut fatu monggo te mani ku tak rutu dadi anyar teko lah ke dinut fa al hayatu kehidupan. Wa ya te kang aran hayat ku ma perkara bi kang kelawan mak iksa sute dadi rasa. Wal mautu di singaran kematian di dua wali ane khayat au adham wa atau orang ane khayat kawalani evi jawabil istifam kawalani utayana pendapat turu wal kholku utai lafad kholakol mauta wal khayat alasani ingatasi pendapat singkaping bindu itu bimaan natak diri kelan nunggu makna gawe aturan gawe desain aturan. Artinya ini ketika mautun maknane adamun, sesuatu yang adamun kan tidak menjadi makhluk, tidak menjadi makhluk, berarti qaddarul hayat wal maut. Allah gawe urip nggih mati liap luas pamuji sapa Allah kumeng sira kabeh. Ini contoh paling gampang kula sering didawuhi bapak, niki contoh paling gampang. Kowe nak dadi kiai, mungkin dhisik ku ya tau diutang kancamu, ya tau sekolah rapati munggah. Ternyata iku barokah. Barokah kayak tidak yang terbaik. Kowe nak dadi kiai di empati. Nah ana cah beling lho kok kaya aku. Mergo rai-rai ujub kaya kowe kok masa lalune apik. Kabeh wong mbok goblok-gobloknya. Soleh pas-pasan ini kita rata kecubung wedok, wah khawarit kabeh. Mangger wong buk kafe rombok salah no. Baru kaya kecubung ini kita lungsep kabeh. Jadi kabeh sih dikersana Allah tabak roka. Wis dinikmati ya. Kafet kok ditekdir ra butuh duwe sing ora kafet. Ya aku mau luhur ahlu wah. Delala kafet butuh duwe ora kafet. Akhirnya berakhlak. Mubalek ulama warasatul anbiya jebule dikai dhuwit wong sing ora warasatul anbiya ya wis akhire berakhlak. Mulane dhewe bapak ucik eling kula nek dhewe bapak Gus Hafif sak sine ha anakno wong mlete ku aja mbok ulang hikam to mbok nasihati dongakno wis diutang engko ora di akhlak dhewe wong mlete ora di masalah mbok ulang hikam ra mandi mbok ulang ikhya ra mandi te ketemu sing ngutangi atau ketemu babon sing disenengi lempok cek pengalaman orang tuduh ya lempok itu ya liat blu aku terus gue nguji ayukum pahsar maksud itu eling terus mas BMC tapi kok ngono-ngono tok. Lah iku ayyukum ahsanu. Berarti nek eling tok terus gak ono reaksi ku ahsanu amala. Tapi nek ono reaksi yo aswau. Ya iku diatur-atur dhewe lah. Sausih dicoba di akibat ahsan apa aswa. Ya dadi pangeran kabeh kersane. Iki tungokno. Nabi ku kan umat e akeh. Rata-rata diutang. Nak cari kodiyat ini buatan kulo sih ngomong cari kodiyat. Nabi ku corok kasarane dikorban no pangeran. Mergo ngadepi culun-culun ini gizer.
Artinya wong soleh iku ya ora apa-apa diutang. Kutang ya ora ganggu wong soleh. Nyatane Nabi diutang nganti wafat, yaiku wadir marhuna. Nabi ape kapundhut, iku cara lahir ya lara. Sebagian riwayat disebut koyok dibacok pedang ping 70. Padahal adna auliyai, wali paling ndek ning umatine Nabi do biasa mati koyok turu. Tapi ngono iku ora gak ngancani wong akeh. Umum wong akeh kan ya sing ngene iki sak mati ku ngrepoti wong akeh. Bener mbek mung karena akhir dianjuti ku merko mati lara sik ngrepoti wong akeh donya entek terus mati. Kuwan yo repot kabeh. Niku nyuwun sewu, Nabi ku badhe kapundhut nyuwun sewu yo lara kabeh. Merko baturi umate sing kira-kira yo akeh sing lara. Bahkan ning semua riwayat ini tidak sepihak. Aku golekno sumur pitu sing beda-beda. Ahriku aliya min abarin sat. Dituruti. Wis kok wong Jawa wong nak panas nak repot ya dikopoh. Cara wong Jawa dikompres dikopoh cara bahasa Jawa. Jadi padahal beliau itu sayyidul awalin, kalau minta itu ndak ngalami itu semua. Kalau minta enggak. Ya penapi banget pirsane enak umat wis mbeku bal-balan bojone. Yo Nabi yo ngalami di Mbarko Aisyah, di Mbarko Hafsah. Buareng puane iki gak mbek Maria pisan tok. Oh iku dadi cara kondi iat, Nabi iku didesain kaya umume umat. Yo diamuk bojo. Yo diutang, tau diamuk sing utangi. Yo tau Mas. Nabi tau diamuk sing utangi mereka rontok piye. Bareng sahabat-sahabat gak trimo. Innali sahibil haqqi maqalan. Yo ben jene wong nake yo ngomel. Tapi kok ora kok hakikate Nabi ngalami ngono, tapi gambarno rai-rai mate ngene iki. Angel temen rangno kowe. Wong angel temen rangno kowe agak tolok ngene iki. Jadi kabeh sing dialami Nabi iku mergo nganggo Quran umum. Lha iku terus diceritakno Ihya wasairu bisairi du'afa iku daruratul anbiya wal auliya wal ulama. Jadi dakwah nganggo Quran umum iku ukuran kebanyakan dan nabi-nabi dipaksa Allah harus melakukan iku. Umumnya wong seneng ngawedo, Nabi yang ngendikan wa khubbi bi ilmi dunya aku mak tibu wanisa. Bedane Nabi selamat aku ya mbok. Tapi nek senenge iku padha, cobane ya padha. Tapi ora usah ditapekno ya pokoke ngono. Pokoke ngono. Pokoke ngono. Coba tenang ngene. Kae dong aku ngene. Lempok. Gak dhisik ndi ya, kecoba dhuwit wong wedok iki jam dhisik ndi? Dhisik ndi iki kecoba wong wedok mek dhuwit dhisik ndi? Gak nak kowe wani kecoba kena kere wani kecoba. Misale ra dhuwit 12 wani wedok. Ora wani. Ora wani gak dhisik ndi dhisik ndi? Gak. Sing ngalami ini. Dhisik ndi? Apa maksudnya radio dhuwit lah tetep sahabat ya. Wah. Bener sih bener sih. Bener sih bener. Utang. Wes kok entek serante. Bener sih. Eh itu dhuwit tak kok itu lagi. Dhisik di dhisik di dhisik. Dhisik di dhisik di. Dhuwit. Dhisik di. Lan ora di dhuwit terus ana rada seneng. Utang. Ora di rumah to napa jare. Dhisik di gimana? Harta cara rogo warsito ya, rogo warsito ya. Harta, tahta. Urutane piye cara rogo warsito? Harta, dhuwit, Gus. Dhuwit. Pengen maju piye? Opo salah ngrisase kok. Eh sembom-bom. Wis melok-melok. Wong saleh-saleh aja melok-melok. Jadi kabeh iku coba. Nyatane ngene Mas, ada orang yang enggak kecoba wedok. Nyatane ujub itu bisa menghancurkan semuanya. Mulane Nabi nak ngendikan yo unik. Lagi jagani wong akeh cara kodi iya. Umpama ke ra dosa, laula anakku niku dawuh Kanjeng Nabi, umpama ke ra dosa, kowe di penyakit sing luwih ngeri timbang dosa. Napa niku Nabi ujub? Artinya semuanya itu dikono. Hasud yo ngono. Nabi itu nggih maklumi ya tiyang hasud.
ora hasud piye misale iki mondok bareng Toha, pinter kowe, sing ranking yo kowe. Kowe keamanan yo tau nyekel dekne. Terus dekne dadi kiai, kowe dadi maklar ning pasar ngono ae misale. Kan wajib hasud kan kan. Lha yo misale gurumu Quran ning pondok terus dadi wong biasa ki dipek mantu terus ngegang ning Madiun kan yo. Terus diundang bupati buatimu nyucup kowe diwolak-walik. Lho cara wis ngerti kertumu kan yo wajib hasud kan. Wajib hasud. Yo niku nabi yo maklumi hasud. Jong hasud yo ora apa-apa, tapi aja wujudno yo gremeng ae. Ida hasad tafala tabghi hasud yo hasud, jong tapi aja wujud. Misale ngene, ana cah elek panceng entuk wong wayu. Padahal ora pati duwe dhuwit kan iku mesti hasud. Mesine wah aku mesti kan ngono pikiranmu. Ya tapi terus ora usah mbok lintrik ben pegatan ya ora usah ngono. Hasute segera mengair ora usah. Provokasi. Iya, iku nabi maklum, jong kena hasud, idza hasadta fala tabghi. Sing penting ora mbok wujudno. Lah kok ora hasud piye wong rai ngene kok ngiyai misal kan yo. Takokno kancane, takokno gurune, takokno sing. Kasus kabeh kan. Menang fixer. Utowo ngene. Iya kan menang bejo mbek. Jadi nabi itu koyo apa? Barang-barang salah wis dikelola. Barang salah. Di mana? Idza hasadta fala tabghi. Terus kowe nak dewa tak suudon, Jung. Aja terusno. Fala tatabba iku zamane kowe nak dewa tak suudon yo aja terus mbok goleki datane. Wong suudon kok golek data, wong suudon kuwi haram kok malah mbok golekno data. Misalnya Mas yo Toha kok ngelire MC tenan tuh bukul lagi data wi aneh, rasa ngono leh dul dul sudon ya sudon naik, tapi falah tuh hakik itu cara Jawa aja bukul lagi nom data bukul lagi data gak kaya aneh lah, rai rai ngene, tuh buat cek HP nih, yo CT yo macam macam. Karena kan data bisa. Sejak dia. Yo tenan iki kisah nyata ya, iki gak bohongan. Ono kiai rodok hasud. Ambek kiai biasa lah kiai kan hasud tebe kiai mosok be fakul S kan orang. Yo tenan iki kisah nyata. Nggih. Lha kok lapor aku ya. Padahal perjalanan rene urung jam, numpak mobil pribadi lho urung jam moro narukan. Tok ngene jam 4. Tenan Gus, khotbah jelas rasa. Lah kok saged? Oh, mboten maca selawat, kok kurang rukun. Aku yang mendingan. Mosok wonten khotib ngendi sing maca selawat. Iku kemungkinane loro, jenengan pengawas idol maksude tukang nyeleksi calon khotib utawa jenengan pakar hasud. Aku meneh hasud, pakar hasud. Lah kok saged, Gus? Lah mergo aku iki wong saleh, aku nak Jumatan ora tau ngrungokno khotib, teko seling pangeran. Selali aku khotib ngomong apa ya ora. Aku wis tanya, mergo aku terus istighraq fillah. Jadi wong sak rohku nak ning desaku iku ya, nak sing wali istighraq fillah, nak sing ra wali turu aku meneng ngono. Dadi ora kober ro salah khotib iku. Dadi nak nganti ro salah tahqiq ngono iku nak jenengan ora tukang seleksi, ya tukang pakar hasud ta. Iku nyata, Gus. Kulo cek lho tenang. Lah terus barta kok wis dekne tahqiq jarene ora maca selawat. Ku cara jenengan wajib baleni to ora. Ya aku yo mrene ngene nak pancen nyata ya ya ora wajib. Lah kok saged seksine kowe tok, seksi wong hasud ku fasek ngono. Aku yo paling ngono. Syahadatul fasek la tuqbal. Ayo bener ya mana? Kowe kudu golek kanca, kanca perhasutan. Lah anak kancamu akeh fase kabeh lah wong jamun azim ya tak tampa. Bagus. Jenengan tak takoki-takoki tenan kok guyon. Aku yang mending ngene. Guyon iku ana sanate nabi tau guyon. Nak hasud ra tau. Nabi itu jelas wayam zahu wala yakulu illa kon sanate guyon iku jek ono. Tapi nak hasud gak tahu nabi itu hasud. Oh langsung pucet kabeh. Batin niku kiai latihan ngadepi kiai tenan.
Mungkin latihan. Gue yo takok ngono mbek kiai sing padha ra tenanane kan seru apa? Maksudnya seru terus. Ayo goleki wonge. Kalau ro kiai padha latihane kan terus dadi berita seru apa? Oh, ambek kiai tenan. Kiai tenan wis ma Allah wa billah wa fillah kabeh wis pertimbangane Allah fillah billah ora ngefek. Tunggal aku diceritani maksud tau, Indonesia ini gimana wis hidup ini. Indonesia iki yo bagian saka kerajaane Allah. Ya kabeh terserah Allah kok ribet. Langsung ngene. Mak kabeh awak bar pancen mulai dhisik donya wae Allah lah masane. Wae bam apa menung. Nah, cuma Allah nurono aturan nak milih sing mbok cocoki sing maslahat. Ki milih sapa ya tanggung jawabe ning Allah. Ora nenting sukses cara fikih tanggung jawabe milih sapa bener ta orane ning Allah. Sing jelas sing karuan niku Allah iku seneng dame wasulhu khair. Bangsa papo koyo kowe iku Allah ra pati seneng. Jute tak delok daftar wali kowe urung mlebu. Cadangan lho urung ngono. Indah nih turun ngambil. Daya cara kodiyat balik dan kodiyat. Kodiyat itu Nabi itu didesain oleh Allah. Malah oleh bahasa itu dikorban. Dikorban no guling-gulingan nak beliau itu al-alamul ashor. Alam kecilnya sak dunia ya Nabi. Maksudnya alam ashor karena yang diwakili kita di bab ini ya, di bab ini. Tentu beliau punya al-alamul akbar ketika dengan status nabinya. Tapi dengan status makili kita itu umumnya wong damuk bojo Nabi ya damuk bojo. Umumnya wong lanang damuk panik bareng damuk Nabi ya Pak. Ora muk pisan iki. Oh jadi panik yo lah, panik yo lah, panik ora oleh. Misalnya ke WA kok ora kan wis pisan to. Oh panik. Jadi panik yo oleh. Hilang. Panik yo. Oleh. Bareng wis panik muni ngono kok diwekane lho Mas kok lali aku ya eling nek wong lanang kok wong lanang wis kilas nek lho jajal ya tak critani nak bab iku ya Nabi Ibrahim mak stop tope Nabi Abdul Anbiya jenenge Khalilur Rahman Ibrahim iku Mas dibamuk mbek sarah iku ya nganti fikihe gak mlaku. Ceritane sing cerita. Sarah kan wayu banget. Wayu banget. Ora ngarah koyo bojomu wayu banget. Singkat cerita Sarah iku kramat walhasil terus ana raja sing walhasil Sarah iku dihajar. Ajar iku wae Sarah rawe Nabi Ibrahim. Ajar iku wae Sarah. Nek cara Bukhari mboten hajar tapi ajar bil hamzah kan ana bil hamzah ana bil ha. Wis ora usah mikir ngono. Ajar mek hajar iku satu orang. Ngono mbok berarti Nabi Ibrahim bojone telu. Sarah hajar ajar ngadani kowe iku ya angel kok angel ngadani mualaf mualaf ini angel ora mualaf kok iman kok fasik kok angel tobat anyaran kok angel dadanane angel wes wong sing cerita akhire Sarah iki maklumi maklumi adikne rante anak sing ngongkon nekai gampangane omong wis nekai ajar iku Sarah. Sekira usah bahasa ana koyo kitab-kitab ning babi wapi wong Jawa. Wong Jawa sae ndarani Maria ya garwa. Hajar ya. Garwa. Mau kitab para-para atau Ibrahim min Sariyah. Sariyah piye nak garwane Nabi kok darani. Babi ku anut ki Jawa. Babi ku wis njawani lho sae garwa. Ngono muni Sarah iku garwa, nak ajar wae bucuk. Aku lu nate dibantah ki, tapi nang kitab kita mboten kan. Ngajimu akeh aku ora usah kecangkeman aku. Aku alim persde akhlakku iso ngaji tok rati akhlak aku. Mungkin kiai-kiai tenan dibantah kiai latihan. Kiai kiai terdaftar lenglang itu dianggap. Lu jelas kan ahlul Quran ahlul wa khosatu. Dampar. Nah, terus walhasil itu terus jalan ngumpuli Hajar itu di anak ya Ismail itu terus itu di Palestine ini walhasil itu seorang ngumamuk ngumamuk jadi ngumamuk Nabi Ibrahim pergi nganti ke Ramlaku yora lukai Hajar yora lukai Hajar itu meninggit padahal lukai itu kan haram
Nabi diabok yo oleh meninggih yo oleh wong panik kok. Ya berarti kan fikih gak mlaku. Ora kok muni, lho kok ngelukai piye waya krumu ora. Ya meninggi. Sama iki. Panik kok. Diwah mok iku terus meninggi. Yo ora luka ya aja. Lah anak bab iki kowe iso niru kabeh. Wong lanang tetep pinter ngakali. Wis ora nabilah nak bab ngakali. Wong lanang khatam yo. Ora nabi, ora kiai, pokoke nak bab ngakali wong lanang khatam. Wong kula dikonco Mas seneng cah wedok ning HP-ne ditulis setan. Kadang ditulisi parjo padahal wedok apa? Nggih. Ditulis parjo parno padahal wedok. Wah, sok ngene-ngene ka apal. Wong ewang sangkan. Bakal sandal. Kok sing aku kakehan sing aku. Kakehan. Nabi Ibrahim Mas Barangkon. Iki sing crito ikhaf mboten kula secara ikhya. Wah, aku wis kadung mriyo nglukai ya. Duh, sok. Tapi semriyo. Dongan. Padahal pikirane Sarah nglukai pipine tayurunge kan dadi elek pikirane Sarah. Ya elek lah wong ayu kaya foto mbok gundik sithik. Pipine mbok berat nek wis tetep elek lah ya. Nggih. Utawa irunge ngono kok dongan nangan piye nglukai tapi tetep ayu. Tapi wis nglukai terus dadi anting-anting. Terus dicoblos kuping. Dadi malah dadi ayune. Sarah wis ora iso bantah. Sarah wis ora iso bantah nyatane dilukai ya. Coblos. Tapi mulane pokoke wong lanang ora nabi ra kiai bungsu ngakali. Dadi nglukaine masuk tapi tetep ayu. Nah ya we ane tetep darang pacaran gak gelem. Dakwah jari telat. Jari dakwah ning ukti mandi ning. Wah. Pengalaman. Dadi jenenge bakal sandal. Allah. Muga-muga bojone gak krungu ngaji. Jadi intinya Gus, nak wong lanang itu soleh ya soleh, nak panik ya kalah, tapi akalnya tetap muncul lah. Wah, akhirnya dilukai, itu terus jadi anting, jadi api. Akhirnya hajar orang ngamuk Nabi Ibrahim, nyatane jadi ayune. Sarah wis ra berak ngamuk, nyatane wis dilukai. Turuti. Iku pintere wong lanang. Jadi nak darani mau WA mi dakwah. Ning sapa ha ukhti. Ora mesti nak digiring. Aduh. Ya, tapi kabeh wijik liya bluwakum ayyukum ahsan wa amal. Ayo cuk. Sabar, sabar, Mas. Jadi kabeh, Mas. Lah unik iki jare Qadiyah. Semua nabi itu dikorbankan untuk percontohan ilmu. Mulane kadang nganti rapan terus jajal kowe dadi kiai wisen. Iki contoh. Kowe sami trimo kiai kok kiai Madiun isen. Wis ngimami wis ning mihrab, Mas. Terlali gak mandi junub. Lho kiai lah isen. Wisen mama. Lho jake Mas, mama. Lho wis sak Mansur besok isen. Aku ora ngaku. Yo, isen gak? Isen. Ya Allah. Isen Timoro. Timoro doe kok lali. Le ora rasane rondo. Gak isen gak im cara kowe. Isen. Wis ning masjid, wis ning mihrab. Lur ku nabi tenang, Gus. Nyuwun sewu nabi tenang, mau ngendikan makanakum. Kowe ning Nabi kudur mandi junub terus balik. Aku mau junub lali cung saiki aku adus.
Artinya ini Nabi ku nggo nyontoni apapun malu anda hak itu di atas segala. Hak di atas segala. Ya, tapi sing dikorban Allah ya Nabi ning ngalami. Ora kok mau Bilal kon ngalami kok Nabi sing umumno iku ora yo. Ya Nabi mas sing ngalami iku. Piye lek iku? Gak cara-cara kira-kira umat e pemenang sing imam-imam jejamek sing bayaran iki. Ayo, milih ngaku ta milih ora ngaku aja. Milih ora ngaku kan. Dadi kok engko urusan mbek pengiran gampang kok istighfar. Pertama imam-imam bayaran ya. Milih sini lagi. Milih terus ya. Oh, milih terus sampean. Wis aku misale pidato pas junub terus ora ta ora? Gak. Terus no, terus isin no Mas. Saya hadirin juga tak. Tak wani ngene terus. Ngapunten hadirin kula mesti. Jadi kalau nak maca qodiyah tu tak anggap analisis apa? Jadi kabeh nabi ku dikorbano pangeran demi utuhe ilmu. Nganti kudu nglakoni barang sing ora pantes. Terakhir sing paling masyhur dan iku dadi dalil ilmu nubuah. Nabi konekai Zainab padahal mantan mantu anak angkat. Cara Jawa kan gak pantes oh, anak angkat. Dan Nabi nyun sewu ora wani, Nabi yo gak ada basariyah. Cara wong Jawa dana omongane wong. Malah mbek pangeran kowe nabi nek jenenge nabi ku alladzina yubalighuna risalatillah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illallah. Astuti nabi sintenanane mat mudi mbek aku tok. Aja mudi mbek menungso. Piye Yesus? Lane wis nabi terus pilihane pangeran tenan gak ngono lara kabeh kowe. Ditetir diutangi sing mbek wong Yahudi lho. Diutang wong rasulat teh isin mandi utang wong. Iya. Gue nunjuk nona mu amal amal Yahudi ku sah. Wus poror mulai nabi ngendikan asyadul balak al ambiya semal amsal fal amsal. Balak kau nak coba nih has. Anak nenek matok. Oke. Wapet MC coba seneng MC wapet. Mari ngene lho. Dekne wis muni Sohibul Fadilah lho. Dadi kan wah berarti gelem jute ngelem aku. Ngomong ngene kuwi sapalan ha ora dijiwai. MC muni Sohibul Fadilah iku apalan diwarai ora tok ati. Isine ditambahi. Ngotos GR. Wah. Ora usah ngono. MC kuwi ati apa diwarai? Diwarai kowe. Diwarai apalan lho. Ora roh apa-apa asline. Nah, MC-ne tau ngaji ditambah-tambahi dhewe ha. Iku asli. Tapi kadang basa-basi kowe. Basa ada. Ora ngada, ora ngada. 500. Ya pokoke ngaji kiling-iling kabeh iku coba liya blakum ayyukum asan. Nyatane umpama kowe zaman mondok ditegir ra utang ra buta kanca. Mungkin dadi kiye iku maluhur. Rai-rai kok bener bapak, rai-rai ngene iku ha, gak iso dikandani hikam. Dongakne diutang. Utawa ya mau rai-rai sok salehne watut babon wis akhlake karimah dhewe. Utang barang lemes apa? Lempol sing ngalami kok cek akeh. Mandi di utang ambek wong wedok nglempokno ning nglempokno dia. Wong wedok. Utang utang. Wah, lek loro contone. Parandi parandi, Mas. Coba utang kowe wedok nglempok guling di. Guling di guling. Orang tak jujur bau tak, orang tak jujur bau tak, orang tak jujur bau tak.
kagak sawas. Pengiran ngirim ro makhluk ngene yo. Iki yo coba liap lu aku ngono yo. Liap lu supaya muji sapa Allah kum liakhtabirakum fil hayat ayyukum ahsanu. Manane atoul wa taat lillah maring Allah. Mulane dewe Sofyan As-Sauri nak ngendian ngaten. Akeh wong soleh dicoba dosa sitok, tapi dadekne mlebu swarga. Akeh wong soleh ngapik duwe keapian sitok dadi mlebu neraka. Iku wong soleh tau dicoba sitok fakana dzalika dzambu nasba'aini ya apa fakana dzalika dzambu nasba'i akhire lam yazal khaifan lam yazal kadza wa kadza. Dia tahu dosa terus eling terus ambek wong yo sopan muga eling tahu dosa hubungane ambek Allah khaifan yo terus sopan. Ana wong ra tau dosa tapi hubungane ambek wong liya iku mau luhur ambek Allah nuntut. Mergo tilka ta'ah nasba aine hidupne eling terus nak tahajud nak dalail nak qabliyah ba'diyah. Akhire hubungane ambek Allah nuntut ambek manusa nyepelek. Nah. Jadi kabeh kudu dikelola be ilmu sing dadi akibat ayyukum ahsanu amala. Lha kudu terus ilmu-ilmu berglontorno mbek pangeran nggo ngawal rai-rai ngene iki. Terus ana kata-kata maksiatun auratat dilan wangkisaron khairun min taatin auratat izan wastikbar. Ada beberapa makalah. Lah alhamdulillah kowe kan wis salah. Kadang ana kiye putus. Gus ngono mari wong maksiat. Rai kaya kowe iku sedurunge pahami ku wis sering maksiat. Maksiatmu sing wis kliwat wis cukup, Bro. Ojo kuatir. Nek diwara iku kok do maksiat lho, tuangem yo karuan wis produk-produk maksiat. Maksiat sing wis ana iku wis cukup, sak ndure cukup. Iku wis aurat dilan wang kisara. Niku khairun min taatin aurat izan wastibar. Jadi kowe tahu salah sing dadekno kowe tawaduk luwe apik timbang bener tapi dadi kumo. Kaya apa enake dadi umat Nabi. Lah anak kowe bener tenan sampai mati dawuh Sufyan As-Sauri kowe mlebu ayat faulaika yubadilullah sayyi'atihim. Akhire Allah iki salahmu iki dirgani Allah. Mergo iki salah sing mendorong Anda jadi wong sing mutawadhi sing apik. Lah iki jenis salah sing faulaika yubadilu wa sayyiatihim hasanah. Kaya apa mati Nabi? Sing bener pantangane aja ujug, sing salah istighfar wis penak. Sing goblok ya ngaji mbek kulaan sithik-sithik wis penak dadi mati Nabi. Darah ketemu kiai ikhlas kaya aku ya ora apa-apa dol sithik-sithik penak urip wis pokoke. Nah tekan keramat kaya aku dekne tengok-tengok nang omah terus kirim malah aku disalahno lho. Bisa nemu ngake. Bisa nemu. Ayo terus fatwane Gus Pak tak praktekno kok. Ternyata kok ora ono rezeki ora teko dhewe. Rezekine njemput. Rezekine manja, njemput to. Nah rezekiku wis iki. Kiriman terus. Gak sopan anak ngongkon jemput. Wong alim kon jemput. Berarti gak ada akhlak kok. Lah yo rezekine gak ada akhlak. Nah aku sing jemput berarti rezekine gak ada. Wong alim kon. Ayo kumasan amal. Begitu atwa lu itu alilahi maring Allah wa alazis. Uta Allah wa alazis finti komi lemnyiksane Allah mimman sanging wa aso kang dirakani sapa man hu ing Allah. Al-Ghafur kang nyebane liman tabe ila kunar. Nala Muhammad.